Takji. Sirnaning bebalak hawit katarimo panedane para kawula alit ing padesan minggaing kita ngakita sareng patekoro puja brata kunjuk mriyang suksma nalangsa nyuwun ngapura Ki parat wong sak donya padha kikil ning kaprebawan wibawane ngakarya jagat rahayu rahayu kang samya pinanggih suka marwata suta padha seneng-seneng bareng jemedhuling perpat panawan saking laladan Banyumas aja turu sore kaki ana dewa nang jagat nyangke ngebokor kencanane isine donga tetulak sandang kelawan luwes sak sorae nyandres luwes ya iku bagianipun rama-rama rama ku dhewe wong lambang yang lemah wong melek
madhab, Pak. Oh. Trisik. Oh. Langsung bawa saka sing senior sik. Mbak Win sik ditayupe engko ya, Mas. Ya. Ayo kendange oper. Bawane napa niki? Sri Uning ana ono bawane dhewe kok. Lah iya, apa Sri Uning mangke dipun tayupaken. Nah. Semenggo. Kuwi garwane sing kendang tayup, Gong. Weh, Pak Guru. Senes. Piyayi kok luwes, sing kakung ya bagus, sing wedok ya ayu. Cara ketoprak iki bawang merah, bawang putih, ae bawang Bombay. Luwes-luwes. Monggo. Sinebut pahlawan putri. Sinebut pahlawan putri Sri Wening Mustika Tuban Desa Putra bleng sithik. Lanjut. Sak kleraman kaya Solekah ya. Ayo Tesa, isih Tesa. Tak prangkem bejana kara. Ya, Win. Bebelo kok ngebelo duka ora usah diwangsuli pitakon srikalan maksudku yo tan wurung sri wuning kuku tengene dadi kusumane bangsa ya Sri Uning Mustika Sri Thank you.
Wah, piye loro suarane apik kabeh.